Sun matur kelawan jingen sira. Puja pangestuku tampanana ya. Inggih Kang Mas, sampun kula tampi dadosaken manah kula ing boten kasupen ingkang kawong ngaturaken sugeng botenipun Kang Mas. Dak tampa gawe suka gembira ana ing sakjroning penggalian. Jingen sira kang minangka garwaku kang dak tresnani ning kasunyatan muga sak laminya bisa langgeng anggonku bebrayan kelawan sira ya. Nggih Kang Mas. Gandeng kabeh putra-putramu padha ngadhep ana pangarsaku. Jingen sira mendha sakwetara. Istukaken dawuh Kang Mas. Ger putraku Wiratmaya. Benggih kula. Ya semono uga puja pangestuning wong atuwa sira tampanana ya Wiratmaya. Sampun kula tampi mawitan kula kalih. Kapundi singga jimat singkem kula puji. Dak tampa rasake ana ing sakjroning sanubari. Kinarya Basuki nandhakake yen to jengen sira tansah ngabukti tumraping wong atuwa. Sungkem kula kunjuk ajengipun. Iya nggih putraku Wiratmaya. Lungguhmu kang satata ya. Ngestaken ngesta. Nggih putraku Sadura. Kasinggihan kajeng. Ya semono uga jengen sira aku ra mbeda-mbedakake kabeh putra ana ing Kabupaten Tuban. Ya puja pangestuku sira tampanana ya Sanget ing pamungkitan sanget jimat. Boten kata lupen sebab bukti kula dumateng panjenengan. Apa to pancen wis ana karambungan menyang ing kasatriyan? Marang panjenengan kajeng mengenani kewajiban ingkang panjenengan pasrahke kuwatan kula ing wekdal sakmangke boten ingkang juang. Ya nambahi bungah ana sakjroning penggalianing Rama. Jingen sira putra-putraku ora nate kendhat ing prayitna tansah njaga kawilujengan utawa katentreman ana ing Kabupaten Tuban sak. Ngene iki lho. Kang Mas. Mertandhakake putra-putramu kuwi ora nate lirwa marang sesanggeman. Nyatane pinasrahan sesanggeman apa wae enggal-enggal ana karambungan ngono lho. Angge mestinipun kados ngaten. Sinten to ingkang kala wentah lan tuhu putripun putra panjenengan Wiratmaya putri Sadara menika tuhu dumateng kula dumawi panjenengan nggih Kang Mas. Rak bombong to atimu duwe putra sing bagus-bagus gagah piteksa. Nggih mestinipun bingah to Kang Mas. Nanging nuwun sewu. Iya Wiratmaya. Parang kula muji. Kadya cinodhok curiga ing tanpa warung. Dening Kanjeng Rama sampun kepareng nimbali ingkang putra Wiratmaya. Napa tuhunipun kula lepat menggahipun paugeran utawi tatanan wonten ing kabupaten menawi ya kados ngaten kapatrapan pidana napa kewala kula saged anampi. Aja kladuk ati bela ing panampamu Ngger Wiratmaya. Kang teges jeneng sira andharbening kaluputan tumraping tatanan Kabupaten Tuban Munora. Nanging kabeh mau ana perkara kang bakal dak rembug kelawan kabeh keluarga ana ing Kabupaten Tuban. Bukan sekali. Jeneng sira rak ya wis ngerti yen to ramamu Bupati Tuban kuwi wis sepuh wis tumpang suh anggoning nata praja ana ing Kabupaten Tuban.
dak umpamaake Rama kuwi wis adoh saka plethek ing cedhak marang sumping. Yen to ana bot karepotaning negara, Rama wis ora apa-apa ngono. Nanging lho, senaosa panjenengan menika sampun yuswa sepuh. Lekas dalem anggenipun Pranata wonten ing Kadipaten Tuban, pindhanipun satriya ingkang tasih kagungan wanen mila saking menika lajeng kepareng dalem kados pundi. Ngene ya Ngger Wiratmaya lan kowe sadulur Inggih kados ing pengangkah Bupati Tuban ya ora mampu bakal lengser saka ing Kabupaten Tuban. Ning sing parikudune ana salah sawijining putra ing mengkone kang anglirani kang minangka lenggah ana ing Kabupaten Tuban ngono. lajeng sinten ingkang panjenengan piji anggentosi kalenggan dalem ing Kadipaten Tuban. Ora ana loro telu ya mung kowe Wiratmaya. Rak ya bener to, Bu? Inggih, Kamang. Besok kalamun to Rama wis kapundhut marang ngersaning Gusti, bali ana pepangkaning Resi, tan orane sapa to kang lenggayon ing Kabupaten Tuban. Rak ya mung kowe to Wiratmaya putraku kang Tuhunipun kula mboten epi-epi palenggan ing Kadipaten Tuban. Nanging rening sampun dados keparenggalan ingkang kados ngaten, kula namung nderek kemawon. kaya ngono. Ning kabeh mau mawa syarat lan sarana. Lajeng srana napa ing kedah kula lampahi? Kowe kudu enggal-enggal mundhut garwa Wiratmaya. Garwa. Minangka lenggah jajar ing mengkone bareng-bareng ngemban dutaning negara ana ing Kabupaten Tuban. Nuwun sewu. Awit sawetawis dangu kula menika ngiwakaken dhateng kapribaden kula. Nengenaken dhateng tata kaprajan ngantos ing babagan wanita manah kula tasih sepen dereng gadah patihan wanita ingkang kinarya dados sisian. Dadi kowe durung duwe titikan rasa tresna marang wanita. Lho piye to bune iki putramu Wiratmaya? Lah pripun kula menika nggih dereng ngaturi pirsa kalih putra dalem Oh, Wiratmaya. kaya ngono. Inggih to, Kang. Sadura, lah nek saka pamikirmu piye? Sarujuk apa ora umpama Wiratmaya kuwi enggal-enggal mundhut garwa? Tarik kedahipun kados ngaten. Lah, Nanging lamun Kangmas Wiratmaya ngendika bilih ngenani bab kawanitan tasih sepen. Monggo panjenengan enggal waloka kemawon. Wewados ingkang mapan wonten ing Kabupaten Tuban. ya. Wiratmaya, Kula iki ana titikan wanita kang jembuh kok jak bareng-bareng ngembat pradata ning adil ana ing Kabupaten Tuban. menawi kados ngaten panjenengan sampun kagungan pilihan. Pancen kaya ngono. Pilihan kaya mau ijek sedulurmu. Tasih sederek. Lho, kok rada bingar atimu ro bungah penggalian menika Wiratmaya. Nggih. Rene panjenengan sampun kagungan pilihan menawi kepareng lajeng sinten asmanipun?
Kumala Retna saka ing Bajanegara. Kumala Retna. Lah kok kaget ya? Kepareng kula lepat nyuwun lumintring sih pangapunten dalem. Kenging menapa kedah Kumala? Lho. Awit mekaten. Senaosa tasih sederek. Kula menika mboten nate ngertos kados pundi citranipun Kumala. Inggih nek ayu menawi mboten inggih nek sami tresnanipun menawi mboten napa mboten badhe damel wirang wonten ing Kadipaten Tuban. Wiratmaya kowe iki mbok ya aja ngina. Pun Rama dhewe andhenangi yen to kula Kumala Retna kuwi endah sulistya ing warna pindah ning widodari. Lho umpama Rama ora duwe garwa tresna kelawan Kumala Retna. Iki tembung umpama. Ning iki calon mantuku. Wis ora bakal kecelek ing mengkone ora bakal kuciwa. Nanging nuwun sewu. Ayu menggaipun Rama. Menika ora dereng kinantenan ayu menggaip. Mila menawi kula kedah dhaup lan Kumala Retna kapeksa kula mboten saged. Kowe ora saged. Wiratmaya nepak dadaning Rama. Nebah atining wong tuwa kowe Wiratmaya. Sak klimah tembungmu natoni kelawan atiku. Wiratmaya. Babar pisan ora nyono. Ora ngira yen to jeneng sira salah sawijining pangeran putra bupati ana ing Tuban. Kowe ngregani kelawan prajurit, ngregani marang kawula, ning kowe ora ngajeni kelawan wong atuwa. Apa kaya ngono kuwi? Tumraping calon Nalendra ana ing Kabupaten Tuban. Tanpa guna Wiratmaya. Jeneng sira tansah deku-deku ana pangarepaning Rama. Sungkem kelawan Rama saben-saben ngadhep ana ngarsaning Rama. Ning entek-entekane kaya ngene. Kowe cilik tak gedhekake bayi abang didulang gedang karo ibumu. Bodho dipinterake. Bareng saiki wis pinter, kowe wis nepak dodone wong atuwa, nampil marang karepe wong atuwa Wiratmaya. Sampun Kang Mas. Ampun murinaken kalihipun panjenengan. Inggih murina kalih putra dalem Wiratmaya. Wiratmaya menika putra panjenengan kang putra kula. Kedahipun kedah dipetang langkung rumiyin kepengin ngertos Kumala Retna menika lho Kang Mas. Pangapunten panjenengan Kanjeng. Nggih. Paringake kula pun sadaya ngepengin saged dipeh kawan Kang Mas Wiratmaya. Iya. Pangapuntenipun Kang Mas. Yai satu. Mbok inggih panjenengan menika ampun badhal menapa ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Rama. Lamun ing wekdal sak mangke panjenengan menika sampun kadhapake kelawan Kanggo Kumala saya dinten pinanggihipun temanten menika sampun kepanggi kula pribadi ingkang kautus kelawan Kanjeng Rama tumuju ana ing Kabupaten Bojonegoro. Dinten menika sampun pun temtokake amun dinten menika dinten Respati manis. Monggo to Kang Mas. Ampun panjenengan menika nuting manah panjenengan
Mbok India mesake kelawan Kanjeng Rama dalah Kanjeng dina dedaupan malah kapara wis ditentokke. Iki sing kleru. Rentunipun. Mongko jejere wong bebrayan kuwi nyawijekke menungsa loro cacahe. Ya. Kudune rak dipenehi ngerti luwih dhisik. Aja kok dinani dhisik sing digoleki. Ya nek padha senenge. Lah nek ora, Lah ini nuwun sewu Kang Mas. Nindingi ngenani citranipun Kang Mbok kula piyambak ingkang mangertos boten kuciwa Kang Mbok kula lamun ing winjangipun saged kelampahan dados garwa panjenengan. Kakangku boten damel lan semipun Kang Mas Yai Satu. kados. Kowe kudu eling ana unen-unen. Kencana kae bakal katon wingko. Kuwi yen ora tresna. Nek tresna ya kan wingko bakal katon kencana. Cukup Wiratmaya. Ya. Aku bisa nampa apa sing dadi karepmu. Kowe nampel kelawan Kumala Rekna, putraning pamanmu saka ing Bojonegoro kena. Ning pun Rama bakal ngudal pandika. Sabda klanjengene sira wis natoni kelawan penggalianing Rama. Ngertenono Wiratmaya, kowe salah sawijining putra ora tuhu bekti kelawan wong atuwa. Tanpa guna aku duwe putra kelawan kowe Wiratmaya. Ya. Pun Rama bakal sabda tanpa Wiratmaya ora dadi baya pangapa. Besok kalamun Rama wis bali ana ing pangkoning Gusti sing mau teges mati. Aja nganti kowe tedhak ana ing kuburing Rama. Maturi jabri. Piya sing sabda dalem. Putra dalem. Kenging punapa panjenengan bentenan. Kenging punapa panjenengan dawuh kados. Teges mbedakake ngono ora. Sing parikudune Rama kuwi bisa mulyakake kelawan kowe. Apa ana to wong tuwa kok duwe pangantu-antu, duwe arep-arep bakal nyengsarakake kelawan putrane? Ora ana. Dan orane bakal ngepenakake kelawan anake. Toh nyawa paribasaning dilakoni. Lho entek-entekane kok kowe ora nuruti apa sing dadi kareping Rama, Nggih Wiratmaya? Nanging menawi kula nyembadani dawuh dalem menapa kepareng panjenengan anjabel sabda dalem ingkang sampun entah. Saguh ora kowe? Menawi kula kedah dawuh lan Kumala Retna putri saking Bojonegoro saged damel renaning penggalih panjenengan kula sagah. Kowe saguh lah tak jabul pangandika. Ngoten kemawon panjenenganipun nggih murina. Ha iya. Sadura kadangmu wis gelem. Nanging nuwun sewu. Menawi benjang wonten temanten sepasar buyar ampun utuh dhateng kula. Loh, Wiratmaya. Wiratmaya. Sakmenika kados punika. Lah kok kaya ngene. Saguh mundhut garwa ning aja alok besok nek ana temanten anyar. Iki sing ndadekake pitakon. Ampun panjenengan penggalih.
kang sadar. Ripin dimen kersa dak jawabake Kados kelaten pangestu panjenengan. sawetara dheweake pun kapas termake saya. Oh, ngaten semoga Gusti. keponakanku aja keburu nafsu mengko diguyu tanggamu bulan gede madangi seget rame aja terus sore-sore karepen cedek jodone prawan gede njaluk rapi karo kangane wong tuwa kang ngeparengake mergo isih dulure dhewe Kang Mas piye dadine wong tuwa kok ra marengake becik diurungake akeh wong liya rapi dulure Kang Mas wis gede kapane ngati daupake akeh cocok sing padha ngeri nanging Kang Mas sing tak anteni Mas apa ra kleru sliramu sih keponakanku aja keburu nafsu mangko diguyu tanggamu bulan gede madangi seget rame aja terus sore-sore karepen cedek jodone prawan gede jaluk rapi karo kangane wong tuwa ra marengake mergo
Alhamdulillah Mas. Tur nuwun Mbok De saya ditunggoni lagi iki lho. Iya, Mas. Heeh. Awak dhewe ning Blora metu dagelan tunggone wong. Iki jenenge luar biasa, Mas. Biasa werti dhewe main ning Rembang. Diagelan entek. Lah kowe kok teko Rembang lah apa kowe ndak ora eling no, Mas, Mas. Piye? Main ning kene gas desa ning kidul kono metu dagelane sing delok gak wong kok. Apa? Plastik. Iki alhamdulillah aja didelok wong senajan iki wis setengah loro. Urung ngantuk, De. Dereng mantuk. Nek ngantuk apa mbok keloni tah piye? Moh ngeloni wong tuwek-tuwek kena susu kedaluwarsa mati aku. Eneng isih padha kersa mirsani iki mergo ya urung ngantuk. Sesuk wis ora enek. Nggih. Tenan titeni sing isih padha kersa nderek wungon, Mas. Saya meneh kok ndelok ketoprak gelem nganti bar. Nganti bar. Titeni. Piye? Sesuk mesti entuk. Untuk berkah barokah. Oga. Apa? Entuk karipan. Ora apa-apa. Ah nggih. Gas desa nanggap malih ya, Mbah. Iku lho. Apa iku jeneng telur gulung mangan sik. Yes, matur nuwun, gak apa-apa. Digoleng dadakan wis gak dadeh kok. Matur nuwun, Pak Sartono, dalah Ibu Kartini. Mbak Intan karo Mas Amir. Amir wis. Mesti ngantene wis turu iki mesti. Ya ora ngira Mas mbok kon turu ning ndi. Wis keselen nek Mas. Iya. Iki kan pesta pamungkas, Percaya, Mas. pesta puncake. Wis seru. Keselen. Iya ngerti nek kesel ning sepoma ape turu ning ndi jajal. Yo ning kamar Dul, mosok ning talesan. Lele, kowe ngerti dhewe kamar kono dienggo adah beras. Sing iki ding daleme ya. Sing kono dienggo adah jajan. Iya. Sing kamar kono Heeh. dienggo adah gula. Mosok mbok kon turu ning arep pawon. Iya. Iki ana wis diusungi apa dibari piye? Ki mang piye? Atik diusungi kabeh. Lah ya omah semono gedene tratak loro delok nek ora percaya karek wong papat. Tenan Mas, ndek mau jinape nyelehno bokong ora iso lho Mas. Saiki lho mbok nggo bal-balan kenek. Wis pokoke matur nuwun Bu nggih, tur nuwun. Ki mang wis disugata apa wae ana. Wis kabeh jajan nunjukan kabeh ditokno. Mang sing nyambel sapa? Ora pedes, Bu. Sambele apa lomboke saya utuh-utuh. Dalem Nggo lalap. ya nggo lalap. Badan iku ndak pengen delok ketoprak piye aku kok gugur ora karuan. Ketang-ketange lho Mas disambelno ki lombok larang. Iya. Aku matur nuwun. Aku ngerti nek lombok larang ketoprak ra tau main aku nek pengen mangan pedes e bojoku tak pengen nyambel kok. Aku lawah remason. Lho wong ancen bojomu koclok kok. Lah Bojomu koclok kok ora remason. Lah lombok larang kok Mas. Lah iya. Ning tenan lho iki bejo-bejane Pak Sartono. Digawe ora kok Pak Sartono. Tenan Mas. Kowe ngerti dhewe rina wengi tamune padha pepak ander. Lah wong asmane wis ngandakno lho Mas. Ya iya. Sartono. Sartono. Sar Sar. apa srawunge ya apik. Heeh. Karo tangga teparo. Sarto. Tata kramane unggah-ungguh adat Jawane dienggo nyatane tamu sedina sungi ya semono akeh. Nomor 1 kanggo keluargane nyatane putrine nikahan dedaupan nanggap toprake Pak Pandi Mustika Budaya. Ngono. Ngene kuwi. Iki jumbuh karo sing putri Kartini. Kartini piye Mas? Karepe mantokno putrane wis kaleksanan nanggap ketoprak sing dadi hiburane. Hiburane sambele utuh-utuh lomboke. Ha iya. Terus Karti. Titi kala mangsa iki muga-muga nak Mas nganten sak kloron dadi kulawarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Niki mengke nyawer napa mboten, Bu? Wis ya iku apalam.
niki nyawer apa mboten? Wis disawer ora usah kuwatir. Ning aku gumun tenan kok Mas. Piye? Wong digawe ora kaya Pak Sartono lho. Gumun munggo napa Mas Walah Putu? kowe roh ning sisih kono mau lho Mas. Apa? Aku kan ning kamar mandi liwat ngguri to, ning gone sing digawe iki panggone daleme Pak Sartono. Terus aku menengah ning mara ning tengah karo ngangu walah tumpuk-tumpuk dhuwure ra karuan. Apa iku? Beras. Alhamdulillah muga-muga dadi rezeki sing barokah. Amin. Amin Bu, sesuk ndang dikelokno Bu. Kandhani sing sisih kene yo ngono. Apa? Tumpuk-tumpuk gula rokok jajan. Alhamdulillah. Sing ning ngarep kamar mandi ning pojokan yo tumpuk-tumpuk Gula. utuh. Apa? Katoke Sartono urung diumbah Kartini. Lho mergo ribet apa duwe gawe mantu rumangsamu. Wis kanthi Lah iku apa lho malah nggawa tas? Alah iya pentuk buan akeh mlebu kamare nggawa tas. wis kanthi tekaning udanawan mau Mas, alhamdulillah ora nggawa musibah ning malah kapara nggawa berkah. Amin. Tumrap penyidipun Bapak Sartono lan sukulawarga lan sumrambah sedaya warga masyarakat Dong Kerikil. Amin. Jadi pecah sekarat tah pilih cacah. Nomor gawe kok saya ngusungi ngonoan. Ya wangin dasmu atos kono. Ya kira ndang diusungi ae le. Anu piye sone iki didono sisan. Ya aja. Pegel ngrasakno. Nyambut gawe wis usung-usung kono do mulai. Sing kene genah kok Mas. Mersani yo ngematke gak nak sing arep telu iki kok Mas. Lah ngopo? Andum jajan kok. Andum jajan leh lho disok. Kowe engko muleh nggawa iki aku iki wong telu lho. Ning kene ngematno nak ning kono andum jajan. Ya lebokno ben gak masuk angin jajane. Ora usah isin ndang dindo mung karek wong telu wae. Nggih Bu diamanke. Matur nuwun nggih Bu. Wis pokoke juru masak matur nuwun. Pramusaji pramuladi matur nuwun. Wis pokoke iki senenge panjenenganipun Bapak Sartono wis ora ngipi-ngipineh nggone gedhekke putrane utawa apa nyenengke putrane Mbak Intan nggone dedaupan Mas. Iya. Nyatane seneng-seneng tanggap ketoprak. Ngono. Ya semoga-moga ae ngantene ndang meteng ngono ae. Yes ngono ayo ancen ya meteng ya Mbah ya. Sampeyan gas desa nanggap iki ta ora Mbah? Gas desa nanggap Bu kami tuwa wis rene ta ora? Sampeyan kami apa kok kami tuwa ngoten? Nanggap iki mboten gas desa. Ya wis tenan lho Mbah ya. Sebab apa kok muni ngene Mbah? Kudu nak wong awak dhewe kan wong Jawa. Kowe ngerti Sumatera ndek iki? Ngerti. Jambi Iya, Ro. tau gas desa apa ora? Gak tahu, Mas. Nanggap ketoprak apa ora? Ora. Kenek apa? Banjir. Lah iya mulane kuwi. Mulane Dong Krikil dalane wis apik ya nanggap ketoprak karek sithik lho kon nguruki. Walah aku teko jembatan jeglong adahku bayo wah. Malah genah ya Mas ben ora ngantuk. Wis kabeh sedaya kemawon dulur-dulur Dong Krikil sedaya kemawon pirang seger waras, rezeki sing berkah barokah kathah. Gas desa taun ngarep nimbali toprake Pak Pandi Mustika Budaya. Amin. Wis pandungane muga-muga nek wis diparingi rezeki sing barokah dinggo mangan nyandang sarwa turah. Nek turah muga-muga somben kabeh padha iso munggah kaji ning gone Mekah Madinah. Alhamdulillah. Aku mang yo ning gone dalem ibuke iki yo Mas. Ngopo? Penak piyaine yo grapyak. Ning kamar mandi yo los, ape apa yo los. Ning mang aku sore padon aku. Padon perkara apa? Kumang sore aku. Padon perkara apa? Wene wong kok padon. Ora ngene Mas ngene. Aku rono. Bu, nuwun sewu badhe numpang kamar mandi. Nggih, monggo Mas. Iya. Wan ora roh to. Terus jam tanganku tak kek dhuwur Magicom. Iya. Terus aku balik seweneni aku. Lah kok diseneni? Seneni tenan. Lah ngopo Wis diseneni? berkomando seweneni. Mas, karepe sampean niku pripun? Lho, pripun nek Bu kula mangkon matur teng mriku badhe nderek numpang kamar mandi. Iya, karepe sampean niku pripun? Sowane dujar-jari. Lah ya perkara ngopo? Jam tangan. Lah kok iso? Lah katut sak Magicom kok.
Gondol. Mulane to mulane. Maaf, Bu. Wong Olehku iki- nyaut jam ganti teko. Heh. Wong iki wong Jawa tata krama dienggo, Mas. Awan mau aku rak dandan ning gone Kuidul kono to. Iya. Ya alhamdulillah piyayine Grabyak Semanak. Lho, Piyayi dong krikil iki apik-apik kok. Ning kono aku ya ditawani maem barang wong jenenge aku iki tamu ya Mas ya. Dasar bojomu ora tau masak. Lah iku gene roh. Kon masak piye wong sing dimasak ya ora ana. Lah wong kere. Lah aku ditawani mangan, "Oh nggih Bu, aku ngono." Eh. Aku embo-embo isin sidane aku ya terus gelem. Kowe golem. Lah aku barang mlebu omah gelundeng nggih niku jangane sayure sak wontene nek dahar nggih teng mriku Mas. Nggih Bu, aku ngono. Aku pas ndel apa iki jenenge jupuk piring. Iya. Lah ndelalah piringe keceblokan sawang. Terus tak isai, lah mosok ana sawang arep tak nggo mangan. Ya ora enak ya. Bareng piring tak isai wonge mlebu. Mlebu. Mangan kok kesusu le Mas, mbahe urung arek kesusu. Aku ape mbah terus ora mentoloh Mas. Ya terus tak wisi ngono. Wis. Iya edep-edep ya buruh isah-isah. Iya, kepor sawange sapa ngerti guys desa. Kowe kan sapa ngerti ning kidul kono to? Heeh. Lho kowe dolan rono, Iya. terus kowe dolan terus diwedangi lak enak kowe. Iya ben karek mbubuti. Wis, Omong wis ngamu. karek sediluk ya Mbah ben iki kersane penak, ketoprake ya penak. Lah iya lho. Heeh. Iki timang lakone Sri Huning. Sriuning Mustika Tuban. Nah, jos. Iya iya. Tanggapane jan meriah, ora kok ketoprak tok Apa neh? karo mercon. Wah, sawang mercon ra leren nek kate aku ora seturu. Asine mang aku wedi lho Mas. Bareng nuwun saya bener iki meriah. Dalah mercon donekno panggung, mercon yo dhuwur, kembang api dhuwur. Wediku sing ning kono tangi lho Mas. Lho tangi ya ora apa-apa nek do melok ndelok ketoprak. Ngamayo wis sing penak-penak. Kono arep mbok aturi apa kono mung padha ngantuk Mas wis nyantai ae nyantai. Ngantuk. Yes kabeh. Nah kandhani wong telu iki lho penake karo kowe. Wong dong krikil ketok sing rasan-rasan wong telu tok iku kok tak. Ya ditamu gak sih. Lho dia terus sikile diunggahno barang wis dalah ketara. Wis ketara, anggere wong wedok kok sikile diunggahno iku ya wis. Wah, cawangkeme tet. Aja mbok lara ya. Sapa ngerti duwe une ya. Piye? Domben nek Sartono nanggep ketoprak ape ndelok ning ngarep dhewe karo njlegrang ngono. Wis ora usah Bu, mboten usah napa-napa. Wis dikisik-kisik-caken kemawon. Yuk ngaturi pasugatan Ya, kanggo tamu undane Bapak Sartono. Ya, siap. Sekono arep bawa apa kono sak senengmu kono. Oke. Bapak cara dijumbuhke karo anu ngono piye, Mas? Jaremu arep ngimpi. Yo ngipi. Lah, ngimpi ae ngimpi. Lah, iya. Ngimpi, Pak. Ndah. Nuwun sewu Mang Pak Panjak ingkang sampun mantuk sinten nggih? Pak Tomo. Pak Tomo. Oh, nggih ada kewajiban ya. Iya, keluargane Mas. Oke. Duwe keluarga lagi kurang sehat ya semoga-moga pikantuk usada. Tak kira kena arake becus Banjar terus mulai. Sing kena sapa? Ngambara ing ngawang langut bebasan tanpa tapi jos Biasa. iya didukung Mas nak suara elek iki sing sone sing apik nggone maestro audio penyok Tur lahi panjake ora kaya biasane lho Mas. piye Biasane arep metu daglane apa wancak blasah turu kabeh sing jongkok karek sinden tok malah kaya ning rumah sakit nunggone wong lara. nak iki ora sok Lho ndelalah pas ning gone daleme Pak Sartono ya do melek kabeh. sebabe apa kok do melek Lah sebabe sesuk ora main lah ora main. Alhamdulillah nek sesuk prae melok aku rotrot.
ngaku golek wong Iya, kangelan. Tur nuwun. Ya aku bakal duwe momongan. Ah iya. Ya matur nuwun Mas. Timbang nganggur. Pancen apa wae tak lakoni saiki. Kira-kira wong siji tok aku jene kon golek wong. Ya nek brai ya sesuk tajak nek kowe gelem. Tenan iki Mas. Iya reneng aku saya meneh krungu suaramu iso gregele. Jiwa sesuk mel aku suaramu ya apik. Alhamdulillah. Tanggapan teng pundi Mas? Sing kandha tanggapan sapa? Campur sari. Dudu. Toprake preye? Lah iya. Wayangan. Ora Mas. Apa? Tebang tebu. Alung nebang dasem. Nesu. Ben bongko. Mama sono aja rembukan kok nesu. Ayo. Aku tak kowe. Gentenan. Gentenan. Iya. Nara baseng mega mendung mibarahangi dari jagat Jos. Maestro audio penyok isek ning ngene penyok. Ombeni solar bentang roh Tuhan yang Maha Esa. ngulandara ngambara nggae gunung. Oke. Tanggal 3 kita ketemu lagi satu manajemen penyok audio ya ning Jambe Sungi, Jambe Banjar. Yo roh tenan. Jolali harus sangut 20.000. Karena apa? 20.000 bisa sujud syukur. Ngene becus. Katung kolong unggara gagasan. Sak temaki nawa ngimpi mangga Sripat sripit lambeane merak kesimpe ngono nenjeng ngono gandes iya serapan Mas wiragane anglam lami sedot singsat basos angah tibu sono dasar ayu maksih kanyo tanahku jiwa tak caketi aduh mesem sepet matu noras ronto tak gandeng malahku muyu katon bunga kenyok kang pindohap
Sari kuciwane kabeh mau yuk wonten Joko Mlarat Dam ayo Joko Mlarat ngimpi asik asik yuk yuk wiwit biyen mula aku ra wis sekondho aku wong nesta tanpa bondo donya aja komlara wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora legewa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tanan mbok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempela sore dadi dele tresnamu mung abang-abang lambe ya Bu nuwun nggih Bu mboten sayang nggih pun nggih pun pegelilang nggih sing nyambel ya heeh asline Joko Mlarat gak seneng kok Mas asline culawane njaluk apa sabar nganggo sogrok keri-keri lak ya lho guyu kandhen ora masalah Joko Mlarat wong Mlarat tenang ae Mlarat saiki enek bantuan Mas lah iya sing kena diarani BLT iya BLT lah kena nggo parikan lho parikane piye parikane BLT piye wengenane ana BLT iya kuwi bantuan kanggo wong ra duwe cocok wong tantenku bener kok sing ngandum panitiane heeh sing didumi dulur-dulure ana BLT aku ora kuman terus mergo aku jare wis duwe gawean nek ana tarian nggonku dadi jujukan nek ana dumduman mesti aku kliwatan ana BLT pikir aku dadi ana BLT nggon aku dadi runcek iki ruwet lah iya sing sugih entuk lah kok wetenge wareg sing ora duwe pikirane judeg mergo sing ngandung matane icek sing muni kowe lho jane yo gak ngono mergo sing ngandung matane diucek-ucek lilipen ngono lho ya mergo terus diucek-ucek lilipan picek goblok wis ya Bu ya cetakno ae lah ya ya wis Pak Sartono tur nuwun mangkrene Pak Sartono ning dine yang golek lah mang tak kira kan iki lho rot tuku bensin wong 50 cahe ngono malah ning tenguk-tenguk ngisor saka aku weting aku sesing-sing lah Mas memang wis tak loroi sing garwane Bu Kartini wis mlebu kamar iya le nggo tas rono iku lawer TV aku tak ngeti terus Pak Sartono
nusul. Terus rene tak kira kan iki lho rot 50 enggak malah tenguk-tenguk ngisor saka. Aku sesuk isin dibolok kowe iki rot. Isin yang kowe katokan kok isin. Lho ora ngono. Lho kowe kok mentalamu iki lho. Lho perkara ngono kok mbonekno. Ngono kok arep-arep saweran ngene iki upama ora ngekek ya bangeten. Kalau ora usah repot-repot to, Mbak. Lah ora usah. Ora usah kok. Walah kau wandele ora umum rot. Jebule sing picek ora sing ngandung BLT. Sing sawer-sawerane. Walah talayak kandel 2000-an rot. Emoh iki Mbak anu kok, Mbak Intan kok. Talayak wandele ora umum. Sik ben aku ngenteni Pak Sartono karo Ibu Kita Kartini kok. Ngono ya mentala wong guyu wong loro inget-ingetan. Ngono ku ndang ngene. Iki lho Pak, ya ndang ngene dagelane Pak, sakno Pak ngono. Rot. Ogak guyang-guyu ngene. Rot. Ki pira-pira lho Mas. Piye? Ditanggap wis matur nuwun kok arep-arep saweran kok Pak Sartono. Ngono ku pantes ta ora? Alah ya sing golekam ya wis duwe atik ape piye. Wong iki aja komersil, Mas. Aja komersil. Lah piye? Lah wong perkara saweran mbok arep-arep. Wis ora usah mbok arep-arep diweki. Tangara wae sikile dilojorno sik karo sing lanang ngene kok. Kok mentolo meneh. Syuting Mas Jajal, Mas. Syuting iki lho ora percaya iki lho syuting iki lho ngisor saka. Mosok luan 50 ini ndak rono le, Pak. Tak ngene tuku bensin, Pak. Suwe-suwe kok malah kaya wong ngemis. Ya ngene iki lho, Mas. Bedane kowe karo Pak Sartono ya ning kene iki. Bedane piye? Bedane, Heeh. nek Pak Sartono kelar nanggap kowe. Iya. Lah kowe nganti modar ora ngarah kelar nanggap Pak Sartono lah. Lho ki koclok lah apa aku nanggap Pak Sartono iku? Lah iya. Lah apa? Lah kok napa ta apa kok ndak iso. Ngono ya udut neh kok randang rene kok. Jangkrik tenan kok. Tanah mok pandang ngomongi ya ta. Ayo tambah pisan kan Mas. Ya, wis. Ngono arep atur apa kono. Apa? Ya, Mbak. Gending Jawa. Nganu ae Mas. Karo ngenteni timbang cangkemku rapate mandi. Apa Ade apa napa Pak De? Gending ae Pak De. Hah? Golang-guling. Apa? Mbah kopokan jan aku kok. Lah iya nggih napa? Bos sayur seseh teng mriki. Wis balik bos sayur. Lali janjine. Ya wis tak kei. Ya. Iya, lali janjine. Aku ora lali janjine. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak mangan sate asu, ya. Aku kirek wong cilik iki lho asune gedhe. Ya, lali janjine monggo ya. Ayo kei Mas. Ayo raketang pisan kei deng langsung dangdutan bae. Iya. Yuk. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning kawan mangu nganti lingser srengeng ngene ana kene aku nunggu kowe monggo Mas Kuntung Asan mesrambal hati yen tak telepon malah mbok pateni malam kok pateni aku yen kepathok
pipimu mesti tak ciwel lalah ciwel lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning ndi lagatmu sajak nyubriyani ngajak nyubriyani atiku sujono kowe kencan karo wong lanang liya lali janji sampun katuran niku kanggo Kang Mase. wis diaturi Mas Ya wis bar wis kei. piye Ya wis enak Mas enak. Enak. ya semoga-moga wae kanthi binarunge gending lali janjine iki mau Mas. Ya semoga-moga sikile Bu Kartini ndang kandel dhisik-isik terus karo Sartono. Semoga-moga iso dadi penggalih kena kanggo jambi saya. Jambi saya. Yes, nek ana ukuran lupute nek wedhi ngatri pasugatan julale nyuwun gunung samudra pangasama. Saiki ling karo momongane dhewe Mas delok kasku karo iring-iring ya. Matur nuwun Mas, matur nuwun. Koiringan ae koiringan ya. Koiringan ben ditutup ya. Koiringan ben ditutup. Koiringan. Sriudi. Rikala Kanjeng Rama nimbali marang. Saktenane aku didhawuhi supaya palakrama. Ngaten to, Kang. Nek nggih sampun sakmestinipun panjenengan menika badhe palakrama kaliyan sedaya. Malah kapuru kula sampun niru jaret kagem panjenengan Kang Mas Suratmo. Kowe miru jaret. Kanggo dadi mantene Kangge mbicang dedhaopan kula lan panjenengan Kang Mas. Sriudi.
dawuhe Kanjeng Rama nggonku palakrama kuwi karo kadang pribadi. Kadang pribadi. Panjenengan menika ampun damel bingung ing manah kula lho Kang Mas. Tegese isih ketemu dupa. Monggo dipun belakaken. Nanging emane dudu sliramu Sri. Panjenengan menika lho Pak. Panjenengan menika ampun gojek lho Kang Mas. Aku ora gojek. Panjenengan menika badhe dedaupan kalian Sri Uning Kang Mas. Panjenengan menika lak jeng tresna kalian Sri Uning to Kang Mas. Aku tresno marang sliramu. Nanging Rama ora ngersake. Malah dawuh marang aku supaya aku dawuh kalawanku molorno putri saha Bojonegoro. Menapa panjenengan menika boten matur kaliyan jiwa? Menawi panjenengan menika tresna kaliyan Sri Uning Kang Mas. Kang Mas wirat poin. Aku wis muncul. Yen satenane aku ora duwe rasa tresna marang Kumurana. Nanging Rama meksa marang aku supaya aku nglakoni bebrayan iki. Sri Uning. Kula mangertosi yen Sri Uning menika namung putranipun abdi. Boten pantes upami Sri dedaupan kaliyan panjenengan Kang Mas wirat poyo. Ora Sri Uning. Wanita sing tak tresnani kuwi mung sliramu. Memani ing atiku mung sliramu Sri Uning. Kang Mas wirat poyo. Mula rika semono aku nganti nduwa kersane Rama. Monggo Sri Uning lelo menawi panjenengan badhe dedaupan kaliyan wanita sanes Kang Mas wirat poyo. Kowe rela? Yo kene kowe rela Sri Uning. Yen ngono tresnamu marang Wiratmaya cethek kaya kali kang kebak padas. Oh, Sri Uning. Yen pancen kaya ngono karepmu ya tak lakonane Sri Uning. Mas wirat poyo. seneng sakjane. Merga apa? Sadul kapan maneh putramu Kumala iki bakal binayakari. Mula kang saka kuwi apa kabeh ubarampel iki padha cemeng. Nggih sampun to Rama. Namung rantos sampun tingkang penganten ning aku. Mongko pun kakang iki wis ngersake ijab kabul temanten. Iki tabuh 8. Mongko iki tabuh pira coba? Iki pun tabuh. Lah kuwi calon
temantel kakung ki durung ana. Lho akeh rumangsa. Anggenipun ratos sawetawis sarta dados. Lahi soha. Monggo monggo Kang Mas. Monggo. Dadi pangantu-antune pun kakang. Temantel kakung kok durung teko kuwi. Pun kakang ki rumangsa kuwatir. Ora usah dadak kuwatir bab perkara ponang temanten ora bakal wurung merga kabeh mau aku ya wis janji. Nek iki temanten wis rawuh ana ing Bojonegoro. Yo ki di Ya saiki uga Tidak suka, enggal-enggal direksa Oh, kaya ngono. ketemune ponang temanten to. Lah iki Lah iki pengiring-pengiringe ya wis teka. penderek saka Tuban. Iya saka Tuban. Kadang-kadange karo para jurit. Para jurit. Nggih Romo. Calon garwane. Naipe mau ndi leh? Naipe ilang. Naipe jurit. Jaga diwiti temune piranganten. Kendine barang di ora dikocor. Dukur nganten ora ono. Dukune nganten ora ana. Wah, Wah, sepurane Pundi lho Kanjeng Ibu? Ya. Kaya sungkem iki karo garwamu. diwuruki ibu. Kados ngaten. Diwuruki. Kados ngaten. kamu ora meninggal. Wah, Tak gawana dhewe kok pancen. Nuwun pangestunipun Rama. Pangstune Rama muga langgeng. Nggonmu mangun bebrang kalawan kumalor. nyangking nganten kok nyangking. Iki mbok garwamu iki mbok ya sing tenanan to nggih iki. Ya Wiratmaya tak pangestuni muga-muga nggonmu dadi manten kelawan Kumala Rekna lan P Wiratmaya langgeng bisa nyendang agung nyanggar waringin. Kok gugup men. Piye to mbok sing alon-alon to nggih? Kok kesusu to panjenengan iki? Ora medo Yayi, slakemu dudu mergo kepengin dadi Ya nganten. selak kudu ya. Nggih mriki to kok kula panjenengan kok madhepen niku. Iki terus manten iki caketan mriki lho sikune mriki lho. Oh, sampun lho. Rakane Ya sepurane ya Yayi. ini to. Iki palungguhan kurang nudup ana kanggo tamu saka ing Tuban. Ya dadi Mboten saged dirangkul. Kok ra usah iki piye to? Ngene lho. Ibu karo Rama iki biyen ya ngono. Yayi. Iki tiru kaya iku. ngene lho Wiratmaya karo Kumala Rekna karo kowe ya Yayi iki ana sing arep nyumbang langen beksan Saka ing Tuban. saka Tuban. Saya prayoga Lah, yen to bakal nyumbang langen beksan. Dumen paharjan iki saya Mriki lho. sumringah. lah iya saya suminar ngramekno karo Bojonegoro. Ya. Lah pundi Yayi? Eh? Sing arep nyumbang langen beksan iki piyaine ndi? Kowe pengen ngerti. Lah kene tak mulane. Sadura kene di. Lah ya iki tayub Tuban. Wantikane saka Tuban. Ini iki gak Wantika ora Lasmini. Yen kaya ngono rek wis syaga engkati mula enggak diwiwiti. Dumen ing paharjan iki gen rame. Iya aku yo ngerti nek ngantene selak kudu kok. Ngene yo yang diwiwiti tayuban saka ing Kabupaten Tuban yo.
Dadi Mbok menawi kedah ramane. mumangsaku yo bar mak mrica-rica bareng. Saka tuh. Ya. Amit sinuwun Prajurit Bojonegoro. Sampun kepung wakul binaya mangap tiyang-tiyang saking Kabupaten Lamongan. Ingkang dipun pandhekani Gonjang apa Dene Wijang. Ing pengangkah badhe nyuwun putra dalem Dewi Kumalarekna. Pramila nyumanggaaken sinuwun. Bojonegoro. Yayi cepat silang. Iki mau sekolah pelapurane prajurit lamping entuk sak njabaning Bojonegoro. Dikepung dening prajurit saka ing Kabupaten Lamongan. Ya, Sempat jare kepengin nyuwun Kang putraku Kumalarekna. ya wis ngene wae. Bab perkara bupati saka ing Kabupaten Lamongan ing mengkone Tuban uga melu bakal tanggung bab perkara gegering Bojonegoro. Mula saka kuwi Wiratmaya kula Jeng Titi kala mangsa iki ana salah sawijining bupati saka ing Lamongan kang gawe rusak tatanan ana ing Bojonegoro. Apa to pancen kowe saguh mbalikake bupati saka ing Lamongan? Ngaten lho. Perkawis menika rak undraning menika nambung Kumalarekna. Mila menawi saking pemanggih kula supados mboten wonten pangorbanan Bojonegoro lan Tuban prayoginipun Kumalarekna dipun ulungaken kemawon tiyang-tiyang Lamongan. Piye? Diulungake. Babar pisan ora nyokro. Ora ngira yen to kuwe duwe pamikir sing kaya ngono. Wiratmaya, Kumalarekna kuwi sapa? Kumalarekna kuwi bojomu. Lho bojo arep dijaluk karo wong liya. Lho kok pasrahake? Lho kuwe tanggung jawabmu ning ndi? Sampun Romo. Menawi to Kang Pas Wiratmaya boten saged ngadepi tiyang-tiyang saking Lamongan. Kula kinten perkawis menika amung Kumalarekna ingkang dados perkawisipun. Mila kados ngaten menawi kerampunganipun perkawis menika kagawa Kumalarekna sampun kula ingkang badhe Putramu Kumalarekna iki kepiye? Wiratmaya ndeder wirang njejer isin. Lho atasing garwamu Kumalarekna wani tandang karya nyingkirake prajurit saka ing Kabupaten Lamongan. Lho kowe kok malah medhedhek kaya tugu. Tanggung jawabing garwa kuwi gedhe. Ngendi tanggung jawab? Menawi kados ngoten kula kedah maju perang. Dene apa ora? Kowe kudu maju perang. Nyingkirake wong saka ing Lamongan. Loh. Lho iki arep maju perang apa arep budal ngarit, arep budal ning sawah, Badhe maju perang. Lho maju perang kok mlakumu kluntrang-kluntrung kaya wong ora doyan mangan. Kaya wong golek uler. Lah kula kedah Sawangen mbiyen kae lho. Eyangmu Ronggolawe maju perang gagah pideksa satemah. Wis tumapak alon-alon tengahing Kabupaten Tuban. Eyangmu Ronggolawe kae patung ning kaya
manungsa ora kaya kowe nek eyang murung ngolawe numpak utawa nitih nega lampat ana ing Kabupaten Tuban katon gagah pideksa lho kowe Wiratmaya kowe iki wayahe arep budal perang kok arep budal ning sawah sing tegas wani aja di woi Sadoro kados penggamis Kumalaretna kuwi isih suci mula kendak tresnaning jagat ora ana liya mung Yayi Sruning mula Kumalaretna tak pasrahke kalahan kula sing sesipun boten kiyat
Sadura, Kados pundi kalipun? apa kowe ora melas karo kuandaning sekadangmu Wiratmaya? Dhewekne wis ninggal pitungkas utawa ninggal weling. Kalamun to Kumala Rekna kudu kok pundhut dadi garwamu. Ampun kuantos menan sedaya menika. Sarene Kang Mas Wiratmaya sampun tumakaring pati. Kula ingkang badhe ngadepi kelawan tiang-tiang saking Lamongan. Kelakon ngiring-ngiring. Wis ora ana wong sing mepalangi tumile gondang. Ah, kuwi sing kandha wani mepalangi tumile gondang lan wijang iki tak ibaratke opo senure. Yo bisa wae kowe. Wiratmaya wis tumekaning Watiar. saiki ora ana pepalang. Boyong Kumala Rekna. Diboyong ning Ah, Lamongan. ayo. Gondang lan kowe wijang. Sopo neh iki? Rambiyen kasaiki kowe tansah gawe katentreman ana ing Bojonegoro geger. Mula ning papan kene wis mateni kelas kadang kowe kudu adu kelawan aku. Oh, Sadara. Yen wis sing kate pepalang saiki dadi pepalang. Mati bina. Oi, Sadura aman kebetulan kaplan jenengan tertu ing wedal sak mangke sampun saged kasirep saking tumindakipun tiang-tiang saking Lamongan sakmenika kados pundi. mula saka kowe iki kudu nuruti apa sing dadi kareping sekadangmu Wiratmaya. Ya Sadara. Kados pundi paman? Paman lek akeh aku panuwun. Mergo wong siramu kang bisa gawe padange ana bojone. Mongko kadangmu sadurunge bali ana pengayungi Gusti ing kono masrahake kelawan Kumala Rekna. Mulka saka kuwi golek dina kang becik kanggo daupmu kelawan Kumala Rekna. Mulka saka kuwi ayo padha bebarengan nyuwun pamit karo Bapak ingkang amangkugati sakwise balik toprak mustika budaya. Muga-muga Bapak ingkang amangkugati pinaringan panjang yuswa, Amin. pinaringan seger waras, Amin. kesehatan, diparingi rezeki kang kathah kang malimpah. Muga kanggo murakabe putra wayah. Amin. Mulka saka kuwi ayo padha bebarengan gembul bujana manunggal.